Nuhun kala nuhun. Purwakane atur Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugihan karajan sosi welasane Gusti Yang Maha Kuwasa welas kajiwa kasarira. Sumambahing para pepunden kawula dalasan sedaya santana campur sari nuwun. Paring pratandha dawuh wonten ing dalu. Niki panjenengan Bapak Aritompo dalah Ibu Karminah lampah wajib yang sepah molok namaken putri kinasih kusumane ayu Mbak Renidian Revita. Sinatu kromo kalian Mas Bagus Joni Setiawan. Mugia dados wargi sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Salam hormat kagem sesipun dalam ini sepuh aji sepuh kasepuh aden. Para alim, para ulama ugi para kiai. Pamong projo pungganing projo satriyaning negari Bapa Kepala Desa sedaya pangembating projo. Wonten ing ladang Duku Tegal Ombo Desa Mogorejo Kecamatan Jabah Kabupaten Lurung. Dereken mau bagya risang temanten bagya mulya dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pinaringan keturunan soleh solehah amin Allahumma amin. Wonten dalu siaga karya kadharaken HS Audio Sound System ingkang wijil saking ladang Desa Mogorejo Kecamatan Jabah. Boten katalumpen dipun pundhut gambaripun saking Mustika Multimedia ingkang saking ladang Begancing Jabah Lurung nuhun kawula nuhun. Kadharaken sedaya kadang waranggono ingkang siaga ing karya nuhun ing gati kagem ing sepining sasana wonten ing dalu ngantos puraning adicara gumelaring Triwidawati ingkang sampun paniji setunggal papa sawiji lumantar swanipun campur sari New Santana.
Gumelaring atur pambagya raharja tumuju kagem para pepundhen kawula ingkang sampun hamirsani wiwit purna madya atos susana kadharaken saking Kadang Tri Widyawati kebyaring budaya Jawa Nyu Santana campur sari iki lho bocah salu ala nabi Muhammad artis sumangga tunggal popo saiki kadang kejengar wonten lampahan peniji wonten ing pagelaran pisan non inggih saking kusumaning ayu jelita kadharaken kusumaning ayu Vivi Aldiva ugi kusumaning ayu Mbak Rina Nose iki lho bocah
lan iso ketemu